Ora, aku ki cawang polahmu ki malah gumun lho. Jejak omongan kok suara pedo kasarah. Wah. Piye kahanane piye? Kahanane yo jlebut ta. Kok iso jlebut iki lho? Karane apa-apa terus malah apa? Lho, kok ngene kok rene apa-apa piye to? Awake dhewe ki yo tetep kudu bersyukur to, Dik. Aku ora tau seneng karo gandeng karo kowe. Lho, piye to? Wong iki dhewe kanca yo satru. Kancane nek kene nek nyawang nek kono. Lho, lagitmu ki apa aku ki kira ngono apa piye? Miku wis muni baru anu tak nunut mikmu aja. Sik to, iki lho mbok dipenerke lho. Wong-wong iki mare ora genakne kok mare. Dhewe urip urung. Urung. Ya nek mati yo keluargane dikabari to. Pokoknya malah teko didi lho. Aku mati gelem. Lho kowe wis urupno lho. Lho kowe dipaske to? Iku wis pas lho, Mas. Nah, ngono lho. Lho kowe mau plotro ngono kok. Tak duke iki ben ora koyo ngemut tawon lho. Lah kene koyo ngemut tawon lho. Lah apa barangmu ki nggone omahe tawon ngono apa piye? Kira petuk ya irungmu apik saiki. Eh. Anu to, kowe tarik benang to saiki. Lho, aku ki tarik benang sak mesin jahite kok. Kowe iki ya kowe iki ya ora apa-apa irung kok tarik benang ki rumah sak. Ketoke, guys. Skin care. Aku ki gumun lho. Aku ki perawatan kowe. Sing perawatan ki sapa? Aku ki selama iki ki perawatan kuwi nggur lambe tok ya, Dik. Lah ngopo? Lho, lah tak gawe masker ngene sing putih lambe tok. Ane kowe nyengsarake aku wingi kok. Lah nyapa? Kon nukokke masker kok iso sedino entek 5. Lah kabeh. Angger buka ketut cathel untumu. Hati ya terus kowe. Wah, sik ta, kowe iki nek omongan mbok sing penak. Wong padha mrongose lho. Ngawur wae gigiku sudah aku cathok, Lin. Sik ta, kok mbok cathok. Ge kawat 16-an dengi. Lho, sik ta, lah kowe iki apa arep gawe cakar ayam ngono apa piye? Ya ora kok iso. Kowe iso untu kok dicathok. Kita bangga bahwasanya malam hari ini biarpun kita live streaming tapi masih ada antusias dari penikmat-penikmat budaya seluruh Indonesia. Ayo, kuwi bener. Iku kudu bangga. Seniman harus tetap optimis. Jangan sampai pesimis. Pesimis, heeh, oh, bener. Lho. Semangat kuwi penting. Awak dhewe nyambut gawe ora ngrepotke negara. Ora ngrepotke. Ora njaluk duit negara. Ora aja. Ngono ngetoprak kok sira entuk ki salah apa jajal. Lho, lah sing nyalahke sapa to? Lampu. Kowe iki lho awake dhewe iki ya tetep matur nuwun to. Matur nuwun urung disangoni kok matur nuwun. Nek wis disangoni matur nuwun. Lah ngono. Sik tolak. Sing ngakon kuwi arep nangoni ya sapa? Aku kuwi mek njaluk kerendahan hatimu. Nek kowe ndek kebijakan ya karep. Sik to. Kowe iki nek apa mbok sing kepenak. Kok njaluk kerendahan hatiku ki apa aku ki wis turah cukup ngono apa piye? Aku wis dadi YouTuber saiki. Wis subscribe-mu. Subscribe-mu. Lawanmu luar biasa lho. Untungmu suwek ngono. Lah aku dengi ndelok bikulet di gambarmu tok. Lho, apa aku ki lagi streaming ngono apa piye? Aku gumun karo wong saiki. Piye? Zaman milenial, zaman digital. Heeh. HP iki ya berpengaruh. Ya pengaruh to, Tik. Wong maune ra iso viral dadi viral karena kecanggihan teknologi. Lah ya kuwi. Ya ta? Heeh. Nek ya ana repote. Repote? Ono ne HP delon. Piye? Yeah. Bojoku wingi tak seneni kok. Lho, lah sebabe ngopo, Dik? HP-e tak tukokke HP anyar. Ha. Ah. Tuku kembang. Foto jebret. Oh iya. Ge story. Aku wis meneng ne. Meneng. Tak jak ning nggone pasar iki lho. Pasar. Tuku piring. Heeh. Jadi foto. Wah, dipoto. Jebret. Digo story. Ge story meneh. Wah, ya jenenge wong wedok kok. Ha iki mau rene tak jak mubeng-mubeng gon manan iki numpak mobil iki ya dipoto jebret. Aku terus ngomong karo bojoku. Piye? Ora kowe iki kembang mbok foto. Heeh. Tuku piring mbok foto. Iya. Ning jero mobil ya foto. Foto. Lah mbok kowe iki sekali-sekali adus streaming ngono aku. Wah, lah kowe iki streaming. Kowe ngono kuwi jenenge ya ngrusak kowe iki kok. Aning lah ya manfaat. Lho karepku arep koyak subscribe-e gen akeh ngono. Ya iya to, bangsa. Apa kowe iki kurang ngono lho. Nembang ya. Nembang ya dadi no. Iso apa ora? Aku iki ya cepet-cepet belas kok. Nggih pelok pas Lindro. Lah ya iki komplit no pelok Lindro enak. Masalah ya ampun. Ngapa to Dik? Kuwi aja gawe tratep lho. Iki Mas yo streaming sindenmu sok beh penyanyine palapa. Lho palapa utuhmu ngono. Hei, kowe iki. Iki sindene ABG maksamu. Bego
apa aku dengkul melon kabeh ya kuwi pengaruhe wong wedok kuwi ya saya tuwa ki wis tidak jadi masalah. Nah iya tuwa-tuwane umur nanging semangat sik tetep. Nah ya kuwi lho iso nembang ora blas nembang kuwi ki ketopras blas nembang piye lho lek nembang ki karek delok pe njelak ngejak nembang pelok pos lindro. Oh ngono ya iya no ya iki komplit lho. Ora komplit ya ora mungkin iso muni bareng to. Iki wah, komplit. Sik to nek muni bareng ki romone terus piye? Iki maksudnya kok komplit ki ya rong sak plagri ki pelok slindro. Heeh. Lah iya. Senembang to? Apa tembange? Gawe pilok-pilok anu geng setengah mon. Nah, sik to kuwi aja deg-degi lho. Kene iki nek mangap ki pales kok mbok jak nembang. Kowe nek pengin kowe nembang ora pales. Heeh. Kowe mangan olaras e. Sik to, anakku kok mbok kon mangan iki piye karepmu? Ketapak. Laras iki tegese iki cara musik, notasi. Oh, agit. Nada. Oh, iya. Nadane iki dirasake sik. Oh, ngono. Ngene. Turi putih. Oh, ngono. Ditantur ning kebon agung. Oh, enak lho suaramu. Turi putih. Iya. Yeah. Ditantur ning kebon agung. Yeah. Selorot tiba nyemplung mbok ira kembangi apa mbok ira kembangi apa ya kan ayo turi piye to ora cengeng ya krik lho paling tidak ki ora usah kesusu lho sing diratani sih lho sik tau wong saka ngarep luput tok diratani piye to ambil suara itu pelan-pelan gak perlu ke susu. Oh ngono ya le orang ngono lah piye mulutnya itu harus datar dulu sik tau sing ngarep datar piye wong merongos maksudnya ora kok terus ngene-ngene sik ayo datar lho. Oh ya ngene sih ambil bibir tuh berpengaruh. Oh iya. Ngene. Patut durung tik. Lah. Payuh. Lah kok lambemu kayak kloset. Sopo ambone ra ngono. Eh yang tak patak telek lho. Wingi rung tek garing mbok patak. Kok ngene kok kloset to. Ya sel. Pek mau piye? Turi putih. Turi turi. Nadanya itu dipaske to. Lho, pas to. Turi putih. Ayo. Kok sampeyan salah. Ngepaske kok ya ora iso to. Iya, Tik. Didelok to. Ngintingane, Pak. Nah, pas to. Oh iya. Turi putih. Iya. Ya ampun. Ngono kok ya ora iso to, Gan. Kowe tak edoni lho, engko. Bocah iki kok gampang idoni. Lha kowe iki kene iki arep ae dicrekal ae. Jajal. Wong sak iki agile jamak. Yo. Kene iki wis ora iso apa-apa kok malah bu. Coba Mas. Oh iya. Kupinge dicedhakke karo gamelan. Sik to, lek kuping tak cedhakke rono aku rono ki sing nonton kok di iki kok. Maksudnya ki ada konek di antara telingamu dan gamelan ki ono. Oh, ono sinkronisasinya itu ada. Oh iya, ngengi iki ketemu. Ngengi ketemu. Iya. Bucane mantan banter toge ngono model. Wah, kowe ya sing ngepul kok. Eh, jo rame-rame dek iki 5000 ngeblong. Yo apa masak. Ayo, Dada. Turi. Gone ora pas, gone ora pas. Gone ora pindah kono. Masa gono pengaruh to? Ini pengaruh. Turi, oh yo gone pengaruh. Gini. Dada. Turi put. Ha iki pas. Turi putih. Ditadur. Lho. Pales. Pindah kono gone ketoke. Gone. Ora cocok karo pagi ngono apa piye? Turi. Ha iki pas ngene pas. Turi putih. Ditadur. Iki gone ketoke. Ketoke. Eh, iki umur ngawur e. Arepe ngene lho. Oh, ning arepe. Iya. Iki nggon vokal iki biasane tempat tuh mempengaruhi. Oh iya. Ayo.
turi turi putih di tandur neng kepon aku. Eh anu bae aku tae dudu aku tak pindah ning jero bae gone ning kene lho kok iso cok lho ha sing sing suloyo iki contohmu kok aja bolak balik lah contoh ae kowe iki nyanyi wong loro berdua heeh dal tinuku sik tak dal tinuku lho aku dedagangan apa eh kowe iki dedagangan apa kok dal tinuku sitok kae dagang aku rung meteng kok tengi dagangan maksudnya jual beli. Uh-huh. Aku yo gawe parian, awakmu yo gawe parian. Eh ngono. Nggih no. Wah iya iya iya. Ono oh, siap ya. Aku manut aku. Pokoke ngene iki kudu spontan. Lha lha iya. Uhui. Turi turi putih ditantur nang kapan aku. Turi. Oh gone kleru. Ketularan gonmu. Ora anu ngene wae lho dikapike ngene wae. Awake dhewe rampung mlebu ngono wae wis. Yo aja to, iki membuat kecewa. Nek iki ora ayo. Kembang-kembange menur. Kembang menur, kembange bojo. Kembang-kembange menur. Kembang menur, kembang kembojo. Ayo kabeh padha bersyukur yeah. Nyuwun marang sing kuwasa yeah. Nyuwun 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 marang sing kuwasa. Ayo awakmu kembang apa? Kembang kembang pacang kembang pacang. Aku ki nek upama ndelok kembang menur enek kambojo enek agronema enek terus apa kae jenenge kembang cemani ya nek kembang apa kae mekmu muni kembang gaceng ki apa mbak gaceng kuwi kembang sing istimewa lho Dik kuwi kembang lanang kuwi lho kok iso kembang lanang iki eh gaceng kok makku iki kembang lanang kowe iki golek parian se ape kok kowe iki lihat kutewa wedok mesti barang kaemu dhewe ya ora lah sing mbok nek kuwi ya ayo kuwi kembang mewah kembang lanang kuwi ya ayo apa kembangnya apa ya Pak Mani kembang-kembang melati oh iya kembang melati di ronce-ronce kembang-kembang melati yeah. Kembang melati di ronce-ronce ayo urip sing ati-ati nyedak yeah. Karo pengirani iya yeah. Yo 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 sing urip dong ati-ati ceng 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 ayo awakmu kembang kembang banyu kembang ben kembang banyu yo kembang banyu yo mas mas gatuk rumeh lho iki lha iki golek kembang ora cetha lho kembang iki sing masyarakat ki paham ngono lho. Masyarakat paham. Nggih, ayo. Ki mau kembang mawar. Kembang melati kuping ku sama nduk. Ana kuping kok mah padel iki apa? Ayo. Kembang melati karo kembang apa mau? Kembang menur. Kembang menur. Yo. Aku ngroh wae kembang menur kuwi. Lah kowe iki jane ngejak omong aku karo mikir las. Kembang. Aku ki arep golek wangsalan lho. Ya wis to, bebas iki. Kowe jane ngene mulo ngono ki ya ngomong sik ngono. Ora enak. Ora kok ngerti jedul kok terus nantang ngene-ngene kuwi yo. Eh, ngapa lho? Komedian milenial tuh harus tahu situasi dan kondisional. Lho ngerti aku kok di sini ngene iki ya lagi rekoso lho kowe iki kok iso. Kok rekoso kita. Maksudnya iki situasine iki lho. Kira tau kumpul rai to apa-apa ae. Lah kowe tak kumpuli yo njur mirang-mirang. Kembang kembang jagung. Kembang jagung pak deng deng pak deng pak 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 deng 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 pla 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 pla. Aku ki tak sing ngabui. Lah kowe lho kono yo wis enek lho. Napa lho kowe melu plak-plak-plak ngene lho napa ngono lho. Aku ki sebagai apa kae konduktor.
Jadi tukang Bapak duktar ki sing njaluki dhuwit ngono kae. Madhap Budi Mas ngono kae. Kae jenenge kondektur. Oh iya tak kira kuwi. Kondektur iki ora ya jare sing dienggo ngecas kae. Kae jenenge skrup. Kowe iki kok dowo nek ra. Lah to mriki ya. Dicurot tok. Gak aku kebak. Ora iso lele kebak. Angger yoga grengguyu bahagia. Bahagia. Oh, ngene lho, Dik. Kowe ngerti sing ngedang ora? Apa, Mas? Lho, sing ngedang kuwi asine memorine kelingan kuwi perkara tok telepon bukan nusul jajan bakso kae kok. Ha kuwi sing ngedang kuwi Maven tuklet tok karo aku. Apa ya? Wah, soulmate. Weh, soulmate. Wah, dhek ngerti rekasaku kok. Ngono. Lho gawe rekoso aku mbiyen kerep. Wah, ya. Eh, tak tebang aku sing nerbangi. Lho. Wah, anger tak dendeng tak. Kowe langsung suaramu bengok. Oh, ngono. Yo. Oh, ya. Ayo. Ayo musik tak dendeng tak dendeng tak tak dendeng tak. Hey! Kata-kata. Dari kata-kata. Yo, tak.
Gaya kata-kata. Ya, ya. Gaya kata-kata. Ya. Gaya kata. Bisa, ya. Gaya kata-kata. Telek. Nesu lho. Wiki aja nesunan. Orang nesu piye to. Paling urai bisa menseimbangkan karo aku. Loh, praya wis tak seimbangke to, Dik. Seimbang ora nggih kata-kata, nggih kata-kata. Loh, praya bener aku manut kowe lho. Bener untumu pucet kuwi. Lho lho. Oh iso pucet kok untu kuwi apa? Kata-katae kaya aku mau lho. Heeh. Kembang-kembang menur ngono kae mau. Kembang-kembang melati ngono kae. Oh ngono. Ayo. Oh iya iya iya. Pamane? Pamane. Iki ana rambut yang dibasake jenenge apa? Iki ana rambut yang dibasake jenenge rekmo. Rekmo. Heeh. Terus iki ana mata yang dibasake jenenge apa? Iki ana mata. Apa? Kowe ket mawak fisik kae ta. Lah kowe nek ora tak fisik napasmu gak kuat lho. Kudu fisik. Ya beda tatik. Ayo kudu fisik ngono. Wis kene njak duwe aku. Lho lho, sik to. Urusane iki apa lho kok teko-teko njaluk duit, butuh duit. Lho lho lho. Langsung benang merah, ben ra kedawan. Sik to. Eh, sik ora iso. Durasi iki streaming lho ngawur rek. Lah apa urusane? Sik to, kowe iki kok butuh duit iki ngopo? Iki dina bojoku iki lagi bingung golek duit. Sik, ngene. Kowe tak kei duit niku kudu ana syaraté. Yo paling ora iki ninggali barang ngono apa piye kok ngerti-ngerti njaluk duit. Lho kene duit yo nyambut gawe kok. Ora tuh aku tak tinggalin nggonmu. Alah, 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 alah. Yo malah koso aku. Kuwi koso. Lah kok ndek barang ya, Gak? Yo barang opo ngono lho. Tak goleke barang wae sik. Kok ngapur rek, kula teko-teko kok njaluk duit kok. Lho, balik rono nek. Oh, sik to barange nek kene kok iso. Oh, ra genah. Gandeng klitian tutup tak tawake awakmu wae. Aku ki gubuh lho, kowe iki kok apa adol jarik barang. Kowe iki ra ngerti kahananku, saiki iki lagi bingung. Anakku kemrecek bojoku. Iki dina lagi kedanan medikur minikur. Medikur minikur. Eh, tukunen sak sakarmu. Lah iki regane piro siji? Regane wis sak karepmu duwemu dhuwit piro? Aku gowo ya gowo dhuwit. Piro iki asli batik tulis. Ya roh. Lho, iki ya ora kok cap-capan iki batik tulis. Aku gowo dhuwit 100. Ya 100 ya ora apa-apa. Ya. Kita bayar. Kurangane buri-buri rapopo ya wis. Ya berarti iki siji bayar 100. Iya apik lho. Sewengi seminggu pisan bayaran 100 wis apik wisan. Bayaran piye iki teke sapa ngawur iki duit go nyabut gawe kok. Duit kok lanang iki? Ya duit lanang to. Iki maune iki duit suket. Lho. Lah kok maune duit suket ngapa? Lah kan aku kan ana duit suket ana duit wedhus ngono lho. Lah kok mbok gawe dhewe ora mbok dadekke siji? Lah ya kacau no tik nek tak dadekke siji ya duit suket pangan duit wedhus iki kok ngawurmu. Kok duwe pangan wedhus apa? Iya aku bayar 100 mbok kei. Kae siji dodolan. Wis nah. Iki sing tuku, iki sing mungeki. Wis. Wis kono dago mulih. Bojomu nakoke malah repot. Aku iki dodolan mek sitok to lho, Gak. Lho, la iya jarimu siji regane pira? Kosem. La iya yen tak bayar 100. Ya tak wis siji wong. La iya iki sing kutuku iki sing mungeki. Iya to, Dik. Iki kok sik dhuwitmu gon sik. Lho. Bocah iki bakate lecet wit bayi awetmu. Kok lecet piye ta? Aku iki dodolan jarik ning awakmu, Gak. Lah iya, regane pira? Tos. Lah iya yen aku gowo 100, tak bayar 100. Plak. Aku tak wis siji. Lah iya iki sing kutuku, iki sing mung ngekeki. Ra ya wis ta. Bener apa ora? Kowe iki kok ora genah. Kowe tuku iki. Lah iya. Tak wis siji. Lah iya. Ya bener. Kuwi iki sing siji, sik 100 ki ento siji. Lho, la iya, yen jare iki siji regane 100, yen aku bayar 100, tawe siji. Lah ya ra
iki lho, iki sing kutuku, iki sing mung kekei. Kowe iki ora ngono lho, Gan. Lho ora ngono piye ta? Iki kleru kene lho dhuwit. Ah, ora iso kleru apa. Sik ngene ae. Ojo melu-melu le. Terus ae. Eh, klep piye ta? Iki kok bagep le lho. Lah sik iki. Lah mripate sik cilik. Ora ngono. Eh, tinggal kok tomot-tomot. Kowe ora macem-macem lho kowe. Apa? Ora macem-macem kowe. Orang ngono. Ora kamu ta? Ora ngono sik. Iki perkarane piye iki? Sik to, Mbah Jon. Iki iki kudu iso sampean memecahkan masalah iki. Lah iya. Kira-kira gak? Iki ngawur rek. Piye mu? Wek wong kula iki dodolan jare. Iya. Tak dol obras 100.000. Heeh. Lah karo bogan dituku. Tuku. Eh, kowe nuku aku ta mau jare. Lah iya, nyo tak tuku 100. Lah yen aku bayar 100. Ya iki entuk siji kowe tak wis siji. Lah iya, iki sing kutu. Oh, iki sing ngekeki. Wis ta? Eh, bener iki. Lah iya. Kowe iki kok aneh. Kok bener iki ketoke ra kena dipercaya wong iki. Aku omong apa eneke kok. Lho, Mbah, iki regane pira ta 100 to? Nggih. Lek tuku 100 kok kaya pira? Tak kaya siji. Lah iki lek tuku alur ring kaya ya bener jiko loro. Ya bener lah. Ketoke maklar iki ketoke. Kita nggih maklar barang. Ora iso. Nggih maklar ki sapa? Ora. Ini lho Mbah Jon, maksudku 100 ki entuk siji lho. Lah lek muni kok kae siji. Lho ya ora tok, kowe iki kleru lho kowe. Sik saiki ngene kowe. Tengano to, Mbah? Apa gampange ngene. Aku tak takon karo kowe, saiki jari iki kangge sapa? Yo, go bojoku. Oh, kangge bojomu. Heeh. Wis teko omah dipek bojomu lah. Ya etok no ta. Saiki kowe nang nggone buka ngono. Napa? Ngepek bojone buka. Oke. Sik tok. Sik tok iso cendhitingan langsung ngepek iki urusane iki apa? Bojone sik anget-angete lho. Iya ta. Ya tak sahabat lho kok iso. Oke aku pokoknya. Lho iki restu saka Mbah Jon. Sik tok. Lho sik tok. Ora kowe iki nengahi lho, Jon. Lah iya. Lah iya. Aku lek omong apa-apa neke. Heeh. Saiki jare iki kangge sapa? Go bojoku. Lah wis teko omah dipek bojomu oleh. Eto. Lah iya wis to. Pek bojone. Sik to. Tambah. Iki kok dhewe 100 tak tukoke kemul. Alah. Sik to. Iki kok malah ra beres to. Sik to. Iki nengahi kok malah kaya ngono piye to? Tak tekoki to iki kangge bojomu to. Wis ngene weh, wong kowe sing nengahi lho. Iya to. Saiki ngene, yen kowe nengahi kuwi ya kudu adil. Iya. Lah saiki ini keputusanmu piye? Regane kowe resmi toh? Ya iya no. Rungokno ya. Oh, klik keputusane Jolino kudu pegatan. Oh ya wis, ora masalah. Kowe arep ning omahku ora apa-apa. Bojone. Lah ngopo ya ngopo? Lah iya no. Napa? Lah keputusane Jolino kudu pegatan kok. Pegatan piye to, Gan? Kok nyapa kudu pegatan kok piye? Kok kudu pegatan piye? Lah kowe mau lho. Lah kowe tekamu piye? Lah iya, iki ra nengahi to. Saiki ngene wong gandeng kowe sing nengahi kan kudu adil. Heeh. Lah saiki kowe sebagai penengah, kuwi keputusanmu piye? Lah iya, saiki keputusane sarene kowe resmi to. Heeh. Ah, apa dipek bojone iki to? Heeh. Iki, lah iki keputusanku. Kuwi kudu pegatan. Lah ya wis. Kowe marani keputusane Jolino kudu pegatan. Omahe Jolino. Lah nyapa? Marani bojone Jolino lho. Nang opo kuwi tombok bojo iki? Wiki ki pegatan iku kowe iku lho sing dimaksud. Ora kok bojone Jolino. Kok geger ki ngopo? Iki lho Mbah Carik. Lho. Eh, Mbah Carik piye to? Tape iki lho. Apa? Lakone. Lakone apa to? Kowe iso Mbah Carik. Lah biasane dandan ngene kok Carik lho. Ah Carik iki genah bebauku e. Juragan buate kok Carik. Ngene. Pripun Pak? Lo tau ngene bojoku keturon. Lho. Ngene terus turu e malah. Tik. Dalam Pak. Lah aku bapakmu apa piye? Lah punya bapak juragan. Lho, iki ki mangon nang ndi? Lho. Pak. Mangon sinten? Lho, lah sing tukang. Lah sing ngrekso sumur gemulung kene iki. Jenengan apa ora krungu mangon to? Lah piye to? Mangon buka angkringan lho saiki. Lho, iki mangon sapa? Mangon arep manan to? Dudu. Mangun kuwi pegaweane juru kunci gane obo ramping wis tak terke. Terus lah iki sing ana kok kowe-kowe kabeh lah iki mangun ning ndi? Lah kula niku ket mau teng mriki kalih joklite kalih kajolino niku ya digoleki digoleki. Goleki iki. Tak golane. Goleki iki wong teng mriki mawon lho. Lah iya. Lah biasane iki nek kene kok